Agen ugi Mbak Teki. Lenggahipun wonten mriki Mas Joko CS. Oh niki Mas Joko. Nggih. Sugeng siang Mas Joko. Ugi Pak Bayan nika. Niki Pak Bayan. Pak Bayan pundi wae nggih Pak Bayan? Oh tilem sare. Bubuk ya Allah. Ngantuk. Heeh. Adong kok saking kok ya. Ayo yo. Mas Joko mriki Mas Joko. Joget mriki. Ayah Regi, Ayah Rigi. Asik. Pemanasan warming up season yang pertama Mbak Siti. Syukur bisa. Yo. Masih cok. Gunung desa dadi Ugi konco kagem Bapak Haji To. Damel jami sayah Pak To nggih. Oi.
napa nih? Ya sisan Pak kok Haji. bisa dimedelikan. Pak Wanto. Haji Wanto. Ye. Pak Haji lagune napa? Niki jenengan riyen lho. Nggih. Nah niki lho. Nah, niki kula bojone malan. Aduh. Dalem. Gak aku gak Lah ngerti bingung aku makanya. sakni selerane Pak Haji pun benten Nah. kok sakniki yo. Jaman riyen kalih sakniki pun benten kok Pak Jamal. takute Pak Haji lagune napa? Beda klangenane. Enggak bisa, mboten saged nek nderek. Oh biasane ngrentengi wedokan. Kalian apa? Oh karo pangatap. Nggih. Mboke puput iki. Iya. Yuk, dibablas iki ora apa-apa Ngrentengi nggih. wedokan, Oke, Mas. siap. Pak Nggih, Haji nggih. Wanto. Pak Haji Wanto. Eling-eling Pak Haji Wanto. Iki Pak Haji semuanya kono. Nggih. Nggih, nggih. Sokor pisang. So. Gunung desa dadi Mungkin yang dari Sragen juga boleh, monggo yang dari Sragen. Monggo yang dari Sragen. Yang atas boleh. Monggo Mas Joko. Sampai nuwun bunga-bunga surganya. Oke, oke. Aja kampangan masudik, mbok aja gampang cemburu. Wis aku iki hanya untuk dirimu. Ora ono wanita liya, kejaba mung sliramu. Mergo sliramu paling istimewa bagiku yo. Yen pancen mangkono Dek, aku manut sliramu. Ya mung sing tak jaluk, sing gedhe pangapuramu. Janji sing tenan Pak Haji, ojo seneng ngrentengi wedokan, bakal ayam tentrem, amane urip bebrayat. Mugi konjuk datang Pak Haji Haji sedaya kemawon. Pak Haji Wanto Mas. Mungkin badhe nyekar mboten napa Pak Haji Wanto. Monggo badhe nyekar. Ayo. Coba sawangan Pak Haji, ngarep buri lan miringan.
sembah nuwun alhamdulillah ya Allah. Berkah barokah. Pak Jiwanto sehat-sehat. Pak Jawir Sugeng Namung. Oh ya. Sumber Mulya lagi. Wasek sok. Pak Joko Cikarang, Pak Joko
Bugiman HP-ne iso murup. Bapak. Bugiman HP-ne saged murup, Bu. Ar. Casing-e iso murup. Apik nggih. Anyar. Iya. Sabar men to, Nak. Pak, Bapak keringetan lho, Pak. Ayo, Pak, ayo, Pak. Pak Jan iki ora biasa lho disekali sabar ngono kowe. Keringetan Bapak ya Allah. Perhatian banget. Iya. Iya. Aku ki jan perhatian lek Bapak. Oh iya. Ya Allah. Oke. Dilapin, Pak. Dilapin ya. Kuwi enggak aku. Iya. Cemburu. Iya. Aku dhisik. Tresno iki ora mendung. Saya Babaske perahu layar. Budi Kep dan juga rekan-rekan semuanya. Perahu layar. Pak Giman. Alhamdulillah ya Allah semoga. Kilo wis apa Pak Yono? Iya. Semar mulya. Oke, bro.
tansah gandeng renteng kaya milan mintuna demi ungker Emong sliramu kan dadi mati ing kalbu Tino Retno kan malelo panyuwunku muga tansah eling nadyan adoh rasane amung sumanding Rino wengi aku mung tansah
setengah tua nanging isih kaya kenyang. Sopo jawil sing mesti bakal kantil terus kecantik. Hae Mbak Teki. Hae Mas Joko, hae Pak Yono. Ya Allah. Hae Pak Yono. Gonta ganti pasangane durung mesti yen dadi jodone. Ana nesa ayu dhewe ning mane. di rondo limo anake. Semar mulia. Dosa lho. Mas Yono, nek urantek iki dosa. Tintange rantek dosa. Iki mlebu neraka tenan iki. Kita Pak. Oke Pak metune. Renek cewek. Nek telaten yo akeh Mbak jane. Dosa Pak. Dosa. Demi ungker. Adik mau. Ayen ngombrong katon mencorong yen besengut saya tambah patut. Rupa ora sepiru kanyoto tansah dadi kembang desa. Anak kambing saya tak doang. Pacaane kaya sisin manggung dedek. Anjir langkung-langkung. Padha nonong irung mancung ring manik. Rondo desa umure setengah tua nanging isih kaya kenyang. Sapa jawil sing mesti bakal kantil terus kecantik. Hae. Mas Yono. Urung kadung ditokke kok gak kabeh lah ya kedosa. Aku kok penasaran malan. Apa ya wangel ngono iki nek metu. Mas ya. Gonta ganti pasangane durung mesti yen dadi jodone. Ana desa ayu dhewe Emane dadi rondo limo anake. Matur nuwun Pak Yono, matur nuwun Mas Joko, matur nuwun Mas Warno. Mas Wadah. Monggo Bu Mriki. rincangi Bu Yuni. Lah Nini. Sajake nyoto kabeh walengku lino lan langite jangan di atas semua. wujud tanda sapala tanda netra nyamping sida mukti sida mulya asoli. Ayo yo, asik sok. Epa. Pak De Bejo. Bapak Haji Agus. Mati coke.
nggih konco kagem Bos Jono. Nggih. Kang saking Kerawang sedaya. Joko seneng iki Pak Joko. Gumantis tunggal toko sawiji rumiyin nggih Bunda yang cantik. Nggih niku boten ditelasne, Bu. Lah mbok ket mau. Lah niku mboten lali lho Pak De Bejo. Iya. Semor mulya. Iya, iya, iya.
Awake dhewe ning golek penglaris dhewe-dhewe. Oh, ngono ya? Puput madhep belakang sayang. Puput madhep golek belakang. papa dhewe-dhewe iki. Mbak Teki. Pak Bejo. Pak De. Pak ngoten niku mboten adil lho, Pak. Nek mboten adil ngoten niku dosa lho. Lah kan nek nekar Pak Bejo. Balik badan itu mangsa semua. Hari ini Pak Haji Agus. Iya. Terus bagianku sing tuwek-tuwek ngene iki gak apa-apa tenan. Pacarku iki. Jena Mbak. Kopi ayu sepuh lho. Monggo. Apa? Panyuwunku mring siramu. Ayo Mas Arju ki Mbak Rizka nunggoni. Mas Arju, aja suwi-suwi. Saben kunyawang fotomu rasa kangenku marang sliramu biyen nate andum tresno bebarengan Mau kemana Bu Dwi? ning kanggo Saiki pancen lakone yen to tresno ora kudu duweni apa rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni Pak De Bejo, lajeng napa menika Pak De? Mbak Rizka. Hae mawon. Mbak Rizka, pacarku minta kijing miring. Oh kijing miring Iya. sih. Pak Bejo. Ya Allah Pak De Bejo, matur sembah nuwun. Nyalo. Kok iso lho? Kok iso? Tunggal malih menika. Pak Bejo le sentimen karo aku ya. Cemburu Put. Ora sa Pak Haji Agus dicemburoni. Bu. Mosok to? Pak, niki mengke gulung-gulung le Pak Bejo. Jagus nyanyi kok dipoteng-poteng Pak Komar. monggo masuk Nggih, Pak Komar. Panyuwunku mring sliramu. Kijing miring Mas. iki kan miki aku Alhamdulillah Pak De Bejo Ini matur sembah nakal banget Pak